mangkelake semua. Cakok kaya ngene lho. Yo seneng. Mangkelake. Eh. Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Anggemmu ya apa? Jemit kaya ngene ora bakal iso ilang. Akene iki kulino koyo jemit eh. Ayo ya tro. Ayo. Ora kaya ngene. Ora bakal iso rampung kahanane. Endo we. Ya iso kok pakartine kados ngaten. Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Pati Raja Dewaku batobat-obat. Mula kahanan dandang mangure panas. Akeh para sangyaning para baju barate ing padha nung sang puyang numbuk bentus playune merga ke taman goro-goro. Ana titampu jangkore ing sowan ana ing ngarsa ulun iki kaya begawan Durna ingkang sowan padha raja sak praptamu Kumbayana. Oh lole lole. Tansah binangkan ing kawitatan ring sambikala Ibu Batari. Kemarin mula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti ini pun ingkang abdi pun Begawan Durna kunjuk ke sopaduka sang Ibu Batari. Tak tompo penemban Durna rakyat pengistuku tanpa nono. Lombun tinggal jimat paripe dayana ning kasantosan. Sawise santo tonggon mung adep ana wigati apa dene sumengko nggon mung abiyantara ning ngarsa ulun. Ulun men sewu manja Batari.
Sawan kula ngersa paduka sang Ibu Bathari menika istripun namung wale-wale menapa nyuwun kawelasan dhateng paduka Ibu Bathari. Kawelasan babagan napa? Mboten perkawis brana pijis. Duwen derajat miwah pangkat. Panjenengan mriksa piyambak bilih ingkang abdi pun Begawan Durna menika minangka dados pujangganipun para Sata Kurawa, pujangga negari Ngastina, pujangganipun anak Prabu Duryudana. Mangka dinten samangke kula menika pinasaran dening anak Prabu Duryudana semados kasembadan gayuh wahyu kamulyan. Nanging mugi dadosna ing kawuningan panjenengan Bathari bilih wong salwangsul Kurawa pendak-pendak gayuh wahyu menika tertentu gagar wigar tenantu karya. Dipun sababaken inggih menika wontenipun para Pandhawa. Mergi para Pandhawa pendak-pendak gayuh kanugrahan menika tertentu kasembadan. Kanugrahan menapa kemawon tertentu dipun kukup dening anak-anak kula para Pandhawa. Mila saking pangetanipun ingkang abdipun Begawan Durna, nek Pandhawa isih urip wonten ing alam padang, tertentu anak Prabu Duryudana mboten saged kedurungan wahyu Kurawa mboten saged gayuh kanugrahan. Mila sawan kula wonten ing dandang mangore menika nyuwun sanget dateng pandhi Ibu Bathari sageta sakmangke paring pambiyantu dateng kula supados kula saged mejahi dateng para Pandhawa amargi pitanganipun ingkang putra utawi ingkang abdi ing Sukalima. Nek Pandhawa sampun pejah tertentu boten wonten malih ingkang saged gayuh kanugrahan kejawi kanugrahan menika kala wau badhe tumedhak dateng wayah-wayah paduka pun Sata Kurawa pandhi Bathari. Buta Pandhawa tata gati wisraya Indriyang sosoro maruto pawono bono margono ngong samirono lan warayang bisikan magulingan limo ngong patobat sode selikur dino Begawan Durna yang tak kaya mangkono pasang yukyo katuju ingin udini wah sawetara wektu wadya balaku para baju barat jim setan meriplayangan ini lupa naspati ngelengklek balung atanda lan para dubrik sopo suwe uramangan daging yang wong Sukerto mongko Pandhawa kui klebu wong Sukerto mulonggon munyuwun pitulungan yang ibumu ya kui Pandhawa Bathari Durga tak lulus saking gir tak lulus saking matur nuwun Pak Ibu Bathari matur sembah nuwun tanpa pepindan nanging lajeng daya menapa yang ini pun badhe mejahi para Pandhawa orang sawedi kangelan Pulonggono ana dawa mu apa Ibu mimi karo anakmu si pupu Pulonggono kowe melu karo Begawan Durna manji ngene awake Begawan Durna Durna kowe caket ana para Pandhawa tantangan para Pandhawa ya Pandhawa padha murina atine ora trima mbok tantang tumuli bakal nyikara karo kowe iki asah tumandang Pulonggono men metu saka awakmu nyokot lan para Pandhawa yen lumrah Pandhawa sing bakal tekaning mati Begawan Durna. Oh, latar. matur nuwun Ibu Bathari. Nah, ngaten ingkang abdipun Pulonggono kula suwun supados panonganggenipun ingkang putra pun Kumbayana. Pulonggono, apa? Ora usah ndadak rekoso tumandang golek daginging para Pandhawa. Cukup kowe mancing angganing Begawan Durna. Kanthi wantak panglemunan tegese aja nganti katon dening netra wantah. Aja nganti ketok disawang dening sapa wae. Kanthi srana panglemunan mau kowe bisa nyikara marang para Pandhawa sarana kowe metu saka angganing Begawan Durna. Durna ora usah tumandang karya. Oh la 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 la. La dalah. Iya ngono ngenges takake dedawuh Ibu Bathari terus mangkat kumbeso kapan. Besok kapan Durna? Oh, dinten menika ugi Pandhawa tertuwu sirna saking lumayan bumi kreping langit. Mapan ngangganing Begawan Durna, Durna tata ngampetam began aku tata mapan ngangganing Begawan Durna. Aku njalu pangestu ya Ibu Bathari. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik Pulonggono. Thank you.
panalingane lumajaring ratri leneng kacangkaniro kapisan ananing perang Bratayuda. Aning perang Bratayuda. Kentas lalu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala Salasati wana. Ayo, nek wis kaya ngene iki sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Ora usah tumandang karya. Kula nggone sing wis mapan ning anggaku bakal ngrampungi karo kowe Pandhawa. Oh, Pandhawa mati lima cacahe. Ora ana sing iso nampa wahyu kanugrahan. Dewa bingung, wahyu tertentu ditampa dening Kurawa apa dening anak Prabu Duryudana. Durna wis kelakon gawe Srana Kurawa entuk kanugrahan. Wah, mesti bakal entuk Bono Prabaya sing akeh. Dunggahke derajatku, dunggahke pangkatku. Oh, la taala. Werku Dara Janaka tak caketi aja mbok anggap aku wong tuamu. Ning aku wis dadi mungsuhmu. Bagus. Bejo iki harga miring. Ayo. Terjangkau dan tersedia di warung-warung obat terdekat. Iya. Ayo ora apa-apa. Wah, matur sembahan tanpa pepindhan. Heeh. Iki wis saya padang kanane jagat, Tru. Iya. Ya semoga-moga ora digawe peteng karo menungsane ya. Heeh. Nek padang secara apa, Cik? Keparengi Gusti padang-padang ya wis manut wae menungso iki manut wae. Heeh. Ora saya peteng ora kaya digawe peteng padang ya ben padang. Ben kabeh iso kiprah meneh ben kabeh iso mlaku kanthi becik meneh ben kabeh iso nyambut gawe kanthi apik meneh. Sing dijaluk ya pancen ngono. Ora padang kok digawe peteng. Heeh. Metune hoax-hoax sing marai menakutkan masyarakat itu harus disingkirkan. Ya. Ngono ya, Gong. Iya. Mergo saiki ngene wis ta ora usah dadak diwulang ora usah dadak dikandani. Masyarakat ki saya pinter. Iya. Masyarakat saya pinter, saya ngerti kahanane sak tenane mula wis los. Dol. Heeh. Rasa digawe piye-piye. Ngono ya. Heeh. Men ngendi-endi ya wayangan ngendi-endi ya dangdutan ngendi-endi ya campur sarinan. Seniman men do urip meneh. Iya. Iki mripate mung kari ketok separo seniman-seniman ya. Mendonongo kami kari separo mati ora urip ora. Ya wis ora apa-apa. Petro, apa Mas Garing? Ora kaya bengi iki jan kowe nganggo klambi apa komplit iket surjan jarik. Jangan nganti rusak lho, Tru. Ora. Wis payu iki. Wayang telu sanggo urip pirang-pirang sasi. Ah iya. Telu payu 50 e. Wah. Elok ya. Ayo ben becane dhewe-dhewe kok. Kok ana sing wong, ana wong apa? Kok meri ora. Abu tamu didol 200 e ra pas. 200.000 wae. Buta sing boyo wae. Ya. Ya iso ora apa-apa. Mula nyuwun pangapura. Sunan arep nyuwun lagu sing uga iki nanggap semalam. Ayo. Wis cetha kuwi keturutan kabeh, Tru. Heeh, ambo ya njaluk lagu 10 wis to. Rameng keturutan papat. Kuna omong semono ora. Yo, sowan ya, Tru. Nanti. Ayo neng kelurahan jauh bantuan. Tendiang sisan. Ayo suwan Ndara Saptawarga. Ndara Saptawarga ki sapa? Pertapan Saptawarga Ndara Abiyasa sing para Pandhawa padha rawuh nang pertapan Mukira Tawu. Wah iya. Ya suwan ya munggah gunung iki. Ha.
Mau gending apa itu? Rasa aku gending-gendingan, gending suwe. Gambir sawit mau. Rasa. Ano? Gati podo sih. Ulu. Gati podo sih ini patek piro. Kok senengane ngarani gending sing ora pas ora. Yo, sowan jeneng yo karo bapak wis ngawe-awe saka dhuwur kae. Bapak munggah sik wis. Heeh. Anak-anake do ditinggal ya wis ora apa-apa awake dhewe nusul yo. Ngen angin amitit milir. Kalanggiwana gelar pandahan pun sarang inon lera kekunang suram sorote kan batang om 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 mas tunomo sidam Karing bawono langgeng utu kungger punto dewo unen timbalani ngadawu kanjeng eyang utu Prabu Ndarawati Arjuna padene Werkudara iwonten dawuh eyang iwonten timbalani ngadawu kanjeng eyang
Wah, abiyoso kakekku piye. Teko tanggaping Sasmita lawan apa Sasmita ning dewa ingkang wis eyang tampa. Lamun dina samengko pun eyang Sinar Naraya dening para Jawata supaya dadi lantaran tumedhak ing wahyu kang aran wahyu kamulyan. Puntadewa, wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang. Saka penemuning pun eyang ingkang pantes lan supaya nampa marang wahyu kamulyan ya kuwi para Pandhawa. Dene dasare apa? Teka pun eyang wani mesthekake lamun Pandhawa ingkang nampa wahyu kamulyan. Kuluk sejatine pun eyang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusaning adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawigung. Mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinar tentrem matine ayem penggalihe tan wurunga bakal ora bisa nggayuh ing winastan kamulyan. Ya mulyaning lair ya mulyaning batin. Mulyaning lair lamun to kecukupan kelawan apa ingkang usinandang, mulyaning batin lamun to uripe kuwi migunani itu meraping wong akeh. Mulongir Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngaurip. Aja kendhat nggonmu tansah paring buga wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon. Iku mau kabeh sayekti kinarya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang. Nggih, menapa ing sampun maduka dawuhaken tartemtu Pandhawa mboten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kakek Prabu Ndarawati ingkang tansah angulati kelawan putu-putuku Pandhawa, aja kendhat nggonmu tansah jejeke marang kang bingkong, aja kendhat nggonmu tansah benerke kelawan kang luput. Sabab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sewantah ing kedunungan ina lali sawah apes kelawan mati. Elingna namu nedeng lali dandanana lamun nedengina. Inggih ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Eyang. Kanthi kaya mengkono, nggonira urip ana ing Palempadang bakal gayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan gayuh kelawan tentrem lan ayem mau, sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi inggih, wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karoso lan mos mapan ana ing angganing kita putu-putuku para Pandhawa. Sabab mulyaning kita ya mung kita dhewe ingkang bisa nggayuh. Lampun mrucut nggon kita nggayuh kamulyan, sayekti selawase urip kita mbak buya bakal bisa ngrasakake apa ingkang winastan mulya kuwi mau. Nggir Puntadewa Arjuna apa dene Werkudara miat langeneng kalanggiwan aglar mandan moncar bong tinon ler kakonang surem-sorot tetan badang asoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe nindakaken menika menggaturipun ingkang wayah pun Puntadewa. Ya semono uga aku abiyasa akeku aku mesti nindakake apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang menapa sampun maduka dawuhaken tartemtu dadi nandhi wonten ing mestaka dening ingkang wayah pun Madukara. Kanjeng Eyang sabta warga syukur yen to kaya mengkono ndak suwun marang ngersaning dat kang murwengdat. Muga-muga apa kang dadi pangandikaku ora mrucut lawan kersaning para Jawata. Wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nggir. Pandhita kang karawang sepindha kembang we
Sedaya ingkang rumasuk kelawan anggamu kula Pandhawa. Sayekti iku tumedhak ing wayu kamulyan ingkang wis mapan ing anggane Eyang Wing Sapta Warga. Inggih Kanjeng Eyang. Nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira ulup punta Dewa Werkudara Janaka lan kabeh. Wayu kamulyan bakal ora rinasa dening kula putuku Puntadewa lamun datan sira gayuh pribadi jumbuh kelawan ingkang wis tak dawuhake. Duwen ana penggalih ingkang tentrem lan ayem. Nyingkirana watak kelawan durga ngongsongso kulina meper kawan mubal babal hawa nepsu. Satemahing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem. Sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati. Nuwun sewu kula ingkang sowan panembahan. Matur panembahan abiyasa. Sewu lepat ya Agung Pangaksami. Ponokawan Petruk nggih. Eneng ngopo ponokawan mlayu-mlayu munggah ning pecerabahan pertapan Sapta Warga. Menawi mboten genting swasenipun, kula mboten tartempu mboten badhe minggah wonten ing pertapan Sapta Warga karena menika sampun status waspada. Petruk njaluk didugang raine ora. Ndang matura. Saking ngandhap manguwa-uwa sumbaripun petak acio-cio. Pak, petak acio-cio ya, Pak. Iso omong kok ora ngerti tegese petak acio-cio iki. Petak kuwi basa Jawa, cio-cio kuwi basa Cina. Lantil mudar ora. Takoni urang radong kok seneng acio-cio ora. Cia-cium, cia-bunya. Ngantul lah, Semar kira. Kakang Semar kok seneng aneh ngunul. Kalau ini kali anak-anak, kalau ini buat risau serius. Sopo ingkang nyumbari ponokawan, begawan Durna nyuwun tumuruning wahyu kamulyan menembak. Werkudara. Iya. Aja kaget lamun Petruk matur yen to ingkang gawe geger Penemban Durna ya bener kuwi wong sing menehi ilmu kelawan sira. Wong kang menehi ilmu kelawan Werkudara padene Janaka, nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener, wajibe mbok benerake. Yen Durna wis minggok satus bengkong pakartine wajibe mbok jejegake. Mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati, nggir. Jaya merata imbang yen padha-padha. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi muridku. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi siswaku, dadi anak-anakku. Sing gumana-mana sik ana ing paningaling Begawan Durna, ya kuwi mung bangke ning Pandhawa ngatang-atang ana ngarepe Begawan Kumbayana. Werkudara, Janaka, yen perlu sapa wae sing berani karo Pandhawa, rawe-rawe rantas malang-malang bakal putuk. Sang gansing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung bapa Penemban Janaka. Iya areng apa kowe bapa Penemban kula aturi mut dhateng Purwodusina menawi bapa Penemban kepareng ngersakaken wahyu kamulyan kula caosaken tangan kula kekalih
nanging sampun ngantos nilar dateng toto kramining kabrahmanan bupo menemban Durna. Oh, rasa dadak ngeleke karo aku. Rasa dadak ngeleke karo aku. Pintra Jara Langit isih menang bawan Durna tinimbang kowe. Apa mbok anggap aku lagi lali? Apa mbok anggap aku lagi lerwo kelawan kewajiban ing kabrahmanan iki? Iki sing bakal tak tindake. Ya kuwi netepi marang pujangganing nalin negara Ngastina, pujangganing Nata Prabu Duryudana. Yen aku ora iso gawe Nata Ngastina Prabu Duryudana entuk kanugrahan wujuding wayu kamulyan. Oh, tutur ketawur ora ana gunane aku urip nang alam padhang. Bapa penemban mboten saged kula emutaken. Anggep aku lali, ngono apa piye? Tok elingake. Kowe arep ngopo kowe, Mbok? Janaka kowe arep ngopo? Nai bapa penemban mboten saged kula emutaken kepeksa kula wantun kan panjenenganipun bapa penemban Durna. Ngelmumu saka aku kasantikan guna kanuragan sing saiki mapanen ngawakmu iki kabeh saka aku. Nek kowe menang karo aku, sasat karo iso Jara Langit. Ayo cobanen Janaka legane atiku. Aku dorong apa kowe? Kowe dadak mlumpat bareng apa? Kowe dadak mlumpat bareng iki apa? Wah, kuwi tegel karo Janaka. Ora tegel mergo apa? Aku ora anggap Janaka anakku. Aku ora anggap kowe iki anakku murid. Kowe dina iki Pandhawa dadi mungsuhe Bekawan Durna. Wah, yen ngono ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora usah dadak tak sembah. Ora apa-apa, oke sing nyembah karo aku. Yen kowe ora gelem nyembah karo Bekawan Durna, Kurawa kabeh nyembah karo Bekawan Durna. Wah, aku kudu ngelingke karo. Ayo, war ngopo, war kudara. Ora apa sih lamane kita iki? Bapa penemban Durna digdaya mboten kanthi kanyono-nyono wonten hawa panas ingkang dawah wonten ing jonggo kados dipun cokot dening raseksa kula dawah dipun getak kok Prabu Wiradala Janaka mustikaning jagat sutyaning bawana kok kalah karo Begawan Durna cara aku isin nyatanipun kawon kringetmu nganti kaya mengkono inggih kono ngasuh kono inggih Sotyaning rat lananging jagat kok nganti kalah karo Begawan Durna cara kula isin cerewet. Syukur senengane kok melu-melu asir kula niku ya ngelek karo Sindara Janaka. Wah, kowe ya kalah. Alah, kaya ana sing nyokot guluku. Wis mateng kok dicokot. Aku kira omong ro sampean. Aku ki meng ngrasani. Mundur kana mesake. Kuku Pancanaka ora digunakake. Ora tedas. Wah, urung tak gunakake aku dicokot kaya wujuding buta. Guluku kaya ketancep siung. Semrepet nang mripat. Wah, mundur Werkudara. Yo. Kuku Pancanaka ora digunakake. Pancanaka matamu. Loh, iki ngopo to? Mumet kok. Mumet kok ngembruki ratu lho.
Iya, iya. Nolo gareng nggih. Saka ngendi? Lho, kula niku nek ana bendara perang niku tidak mangku tangan. Mesti mbelani. Lho, kowe ya melu perang. Lho, piye ta? Mbok mau meresani. Eh, dalah dikapakke cokot. Urung mateng barang dicokot. Kowe digetak ora digetak konta. Mesake awak muringe mundur, nggih. Ngapa mencicil? Reng urang gonjeng klet wis payu e. Oh iya. Rusak cilaka. Lho kok andang tekan kene? Oh maju meleh kula niku. Ndek semboyan kok. Lho, semboyanmu apa? Aja nganti kalah, kalayan wis tekaning pati. Bagus. Ngono kuwi sing tak ngarepake. Satriya iki aja nganti kalah, kalayan wis tekaning pati. Iya. Lho kok iya piye? Eh anu haa. Isih kalah, tesih kalah. Mundur kono. Ngasuk nggih. Ah. Ngapa mecicil truk? Gedhe dhuwur ra wani gelut ora. Oh. Ora kok cepet banget oleh perang iki. Oh, metu ngger kali to. Oh, liwat omahe obro. Mulane kok gelis metu kono. Nera tak direi wetenge. Mundur kono. Weteng jelus yen tegel ora. Jane wis gunane asik e. Iya. Perang meneh nggih. Kalah kula wis ngerti. Mari sampean sing ngomong sik, kalah apa menang kula wis jujur mawon, kalah kula. Iya ya. Mundur kana, nggih. Ngapunten nggih tak ngasuh. Iya wis ngasuh. Anu medhari iki mawon. Kok weruh ya. Monggo nek ora weruh, mundur kana lho garing. Jis. Nggon weteng. Jis. Nggon dengkul. Jis. Nggon bokong. Jis. Sokor gejepe tuwit kuwi. Gejepe apa truk irung? Gejepe tuwit. Aku wit pas nyawang, irungku pas maksleb ngono. Tak dudut. Kok banyu prek. Dilaporno. Nolo gareng Petruk Bagong mrene. Begawan Durna kae ora baen-baen nggih. Kae dibantu karo wong Dandang Mangore. Lho, sapa wong Dandang Mangore? Perjineman balane Betari Durga. Weh, setan alas. Terus kowe wong telu kudu iso ngilangke sing manjing ning awake Durna ae. Caramu piye, Mbok? Aku ora weruh ning kowe wong pinter-pinter, kowe wong licik-licik. Kudu iso nggunakake karti sampeka. Ora iso, aja takon dosa kepruki sirahmu. Wis kono tandangi. Nala gareng. Aku ngerti ki wong licik. Ora iso ngalahke kepruki sirahmu. Wis penake. Tak treng tak treng tak treng. Kresna Kresna. Kowe ngopo ireng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon temandang karyae kok. Ora iso ngiso ngetokke demit sing mapan ning awake bakan duno kepruki sinamu. Ayo ratu kaya terus. Ayo. Sang ngendikane ademu nomong wong kere ta terus. Heeh. Sing go kurban kok kaya adewe-adewe iki. Ayo. Rasa kok kan cirigis.
Cirigis. Cirigis kok, Cirigis. Cirigis, menyang. Dawen Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Awak dhewe kudu berjuang mbelani Ndara Pandhawa. Yo, ya. Iki didum. Didum piye? Gareng ning arep nantang Durna. Oke. Aku ning burine Durna ngenteni Demitile metu. Nek Demitile metu tak cekle. Ning kowe nantang Durna. Oke. Aku kowe ngenteni Dul Desa. Waduh men ta, Tru. Engko nek Demitile mlayu ngidul. Loh. Ora. Langsung tak cekel. Ki Demitile kudu kecekel. Siap. Om berangkat. Yo. Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wo! Bumi langit tangkep. Sempak. Sempak. Hai. Wat wesya, wacce. Kono maju, nak candak tangane sedunke nyek jengkol diajane tuwek. Glayar, glayar. Candak sirai dunke antil ngon pilingan nganggo dengkul diet gelayar gelayar ayo nek panjang kowe wani maju regane ati oh iki mergane patimu ala sewane darat sewo kewi sudah keluar sudah keluar halo sudah keluar kok diem saja tidak bergerak. Ayo kowe arep ngapa? Oh, telat ora. Iu. Ngandel ora. Lah Petro kok kan meneng bae turu. Ya tak buandem saka kene. Halo. Oke. Oke. Sempak. Tendiak dies. Candia sirai seti buake lingot tau. Gujluk. Iki merganing pati mulu. Yai. Eo. Yai mati derengan. Aku wis mbembedhek nenek nganti konangan pono kawan ngerek aja uripku. Woh ladalah kekacandak bebe truk mulung aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Ah!
nolong karang aku kamu. Mampus. Aduh mati aku nolong karang aku jenot. Colke colke. Nolong gareng, nolong gareng. Aduh. Nolo gareng ngapa? Dadak malsu suara bareng. Dadak malsu suara aku apa? Suarane Sinom Prabu Ndarawati aku apa? Kok bareng ngapus karo aku? Dadak maco. Nolo gareng kowe lawani noto aku. Apa? Biar ngewangi Durno? Orang. Colke, nolo gareng, nolo gareng. Coba tau suaranya sekondi, nolo gareng. Nolo gareng, nolo gareng. Wah, sinuun. Bekti kula. Ngedan lah. Kula nyuwun pangapunten. Piyai sepuh kok pakartine kados ngaten. Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambu. Ambune. Wong edan ora. Semar iki. Pun kula elekke liyan. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Nggih. Kondur mangke menawi ngantos kuno kawan menika ngamuk panjenengan malah cilaka. Kula nyuwun pamit, ya nyuwun pamit. Bapakku, aku njaluk ngapura, njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe demit kurang ajar. Kowe anak buah dari Durga. Iya, baik terus. Jenengmu? Aku Kupulunggana. Iki sing sok ngentek ke kuthuk iki. Aku ora doyan kuthuk, Bagong. Ora doyan kok nyatane ilang terus. Kuwi jane sing nyolong aku. Eh, kowe. Semanggian ora. Aku njaluk ngapura-ngapura dengkulmu atos. Wargae wisunane ndara per anu Pandhawa. Ayo kowe. Ayo kecekel Panakawan demi to ora iso ilang kowe. Ora iso ilang. Ora iso ilang. Kowe ora iso ilang. Ayo aku kapok tenan. Aku kapok aku. Aku kapok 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 opo. Mangkrak. Semangat. Oh, manggil. Asin sampai tasya sesaya. Iki dan nutu ineng meripate demi cek. Tinggal lunga, wai. Semangat. Aku siapa lah. Ngegay-ngegay, aku lewat. Ditali wala. Mun jaluk sono kowe ora tau disaur. Aku sing ora wis santai kok kowe sing dutangi jerawat. Hai. Mangkelake sono. Cah kok kaya ngene lho. Yo seneng. Mangkelake. Eh.
Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Panjine. Angge mo yo opo? Jemit kaya ngene ra bakal iso ilang. Angkene iki kulino koyo jemit e. Ayo, ayo, ya tro. Ayo. Ini. Orang kaya ngene. Ora bakal iso rampung kahanane. Endro we. Endro. Oke. Woi. Lho, nanti jemene ambilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, becari durga ngablak-ablak. Alah-alah nganggo durga banen. Kakang Semar, gatekke yo lek yo gatekke carane mainke durga iki ngene iki. Kakang Semar, pariem pariem jenggo aku njaluk mati ning para Pandhawa Kumbala geni bali bali iya kakang ya ora gelem bali tak kulhu bali Karacanaha ayo tak teruske ora kakang ora panas kakang panas panas ya mulai mulai iya ngestake dawuh kakang. Tobat, gilani, gilani. Dewa kok suwek. Ora kuat tuku celana ho. Celana ho apa? Aleman. Tuwekan kok nganggone kaya saringan tahu. Streaming. Kaya suket di streaming. Bali, Bali, Bali. Kakang Semar, kula. Ngendikane Kanjeng Yang Wiyasa, wong urip nang alam padang ngono kudu bisa nggayuh tentrem lan ayem. Ya mung senadyan sak limah pengendikane nggayuh ayem lan tentrem makmono nanging ora gampang nggih. Kudu iso nyingkirke rasa panas bareng. Kudu iso meper mubal babaling nepsu. Kudu iso meper marang kanepson. Luwe-luwe kudu tansah sumanding lawan sabar lan ikhlas. Yen wis bisa ketemu lawan sabar lan ikhlas, sayekti bakal manggrih ayem lan tentrem. Yen wis manggih ayem lan tentrem, bisa ngrasake kamulyan sejati kaya para Pandhawa. Ah, mugi-mugi ngaten. Langkung prayogi. Nadaripun sederek kula Ibu Veronica mugi-mugi sinengsen dening para ingkang sami mirsani wonten pundi papan. Monggo sesarengan nekseni bile sampun luar dalu penika, Ndara.